Pak Sukijan, Mas Geng, nengaten boten lepat wonten tembung sarta tetembangan tan samar pamoring sukma sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liyeping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati menawi pun gemblengaken dhateng cariyos utawi kasunyatan kahanan menawi panjenengan dalasan kula ngenepaken rasa pangrasa nyimpen singup jroning telenging manah nala ingkang suci jroning kahanan kala wau sukma sampun boten kesamaran malih kados ingkang dipun ngendikaaken kadang kula Mbah Geng rasa wani yaiku rasa wani artinya wis gak samar gak wedi apa-apa anane ya aku ngaten anane ya aku kan saged nanjing lan sumusup jroning rasa jati kaya pecating supena kaya wong ngimpi lampahipun Mbah Geng wonten ing alam rah alam kasunyatan kala wau prasasat kaya ngipi nanging wontenipun awit dhateng mriku temahan antuk wahyu jatmika ya wahyuning Allah wahyu gaib kang dadi lantaraning urip temah saged nggayuh rasa tentreming penggalih rak ngoten to Mbah Geng nggih ngoten niku sesuai judul mawon kula menawi ngaten sungguh menawi dados wedharan Boyo wancinipun toto-toto kadang-kadang anak-anak kula badhe